Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng Keri. Lagi aku malam ini nganter mamaku golek seledri bolo. Nah, di sana wis tibake urung enek. Iki neng Pasar Teragan aku. Posisi di Pasar Teragan. Lagi posisi makku ke sana. Aku tak jalan kaki ke sana. Buah koler rame bolo nek malam. Sembarang kali ada molen pentol. Kita jalan kaki ke sana. Semoga ada bolo, soalnya gue tepo nek gak enak piye masuk ning pasar sayur mudul dono. Semoga ada bolo. Kayak iki pertigaan. Itu jalan ke rumah Tommy. Gitu. Lah kayak mamiku ning kono. Tapi enak mbora. Gitu loh. Kelihatannya ada. Sembarang ada jenang, terus buah. Oh, enak bolo. Oke. Enak. Sojune enak ning kene ya to. Nek gak enak kok ngidul. Yuh, pewarene mblingir-mblingir kok. Enak joseng iki bolo. Lagi gua adu tepo kecap bolo. Tempe neh. Balik tuku tempe kok jumbar medem ae lho. Duh. Halo. Ini jualan ikan segar. Nek butuh ikan segar di sini ya. Pertigaan bolo, pertigaan Teragan. Oke, bakul nasi pecel. Sembarang enak ning kene nek bengi. Ono ya nasi pecel. Kayak jenang sumsum, buah. Iki OTW pulang ya toh. Mak cengangi. Pulang. Itu jalan menuju ke rumah Tommy. Tapi hari ini Mbak Suti selamatan bolo ki mang vlognya Tommy. Selamatan mbuh ngirim sapa aku juga ngerti. Ketoke masak rawon wonge ngono. Lagi buah kolej janda umum. Enak roti bakar, sosis, sate, kunis, barang kalirane. Ini mami ya. Papa lah sampai rumah bolo. Lagi tiba wis enek pelanggan ning kene iki lho. Mbuh pirang jam ki keleng ngenteni. Ditinggal tuku seledri ning Teragan ngono lho. Tak ngono. Saiki terus sujune warunge ki meng wis tak cepakno. Karek tek. Tapi gase rong enek ngono. Piye? Pano tak kon tuku karo galon. Nah, jadi aku habis belanja tadi langsung tuku gas bolo. Lah tuku gas terus akhirnya ki mau tak kon benakno ora kena blak-blak ngejes. Lagi akhirnya goreng tahu. Untuk tahu isi bolo lah. Ki mau sing tak omong tahu Arab iki enggak ngene iki. Iki jenenge tahu Arab. Tahu Arab ki apa? Didih.
Didih ki apa darah ayam ngono lho. Darah ayam digodhog apa dikukus. Tapi enak lho rasane nek karo ati ayam enak kuwi menurutku. Nek kanggo sing doyan ya, nek gak doyan ya biasane enggak mau. Lah iki cuaca hari ini terang benderang, tapi sampai ngisake mau belum ada yang cangkruk. Nek sing beli wis enek tapi wis mulai ngono. Nah iki persiapan tempene iki sing jek cemendil. Ngono. Lah iki jaken tahu isi. Iki goreng. Ya, tadi malam kuwi nggak bisa lab lho, soalnya tadi malam cuaca itu ruame pol warunge. Lah, warunge sampai nggelar kloso. Ya aku gak pengen nek dihujat karo penonton nang aku jarine. Lab kok gak gelem maca komenan ditinggal terus. Padahal komenan tak waca terus. Gitu. Lah, timbangane aku engko dikata-katain mending aku gak lab tadi malam soalnya dari maghrib sampai jam 12 malam kuwi aku gak leren blas sikilku langgek lungguh sak delu wis teko neh 5 motor gandolan-gandolan ngono dadi gak iso lab dulu ya kingko hari ini malam ini ki menyesuaikan nek kingko rame yo gak bisa lab nek rodok longgar yo iso lab. Lah besok wi habis Jumatan enek acara lho ning aku. Acarane pengajian mbok sangka ndi lho majelis ulama ndi lah. Iki acarane habis Jumatan di daerah ning kantor desa. Lah engko tak ajak ngevlog ke sana. Pokoknya ikuti terus kegiatan Nining, keseharian Nining. Dan aku tak ajak pengajian rono bar Jumatan ya dulu. Apa jenenge? Biasane ki hari Minggu bolo. Hari Minggu ki acara akad lagenan. Akad lagenan iki biasane pengajian satu kecamatan kuwi lho engko terus digilir nang masjid mana ngono. Dadi mau mbuh acara sesuk kuwi ngantuk belum. Acara sesuk kuwi maksudnya acara kanggo apa kok dungaren hari Jumat aku yo kurang tahu lah sesuk tak langsung meluncur ke tempat TKP gitu. Lah, kapan-kapan nih aku pengen bolo. Pengen silaturahmi neng warunge Bu Rin. Lah kita atur waktunya kapan gitu. Aku pengen ngobrol karo Bu Rin gitu. Kayak ngobrol santai kok podcast ngono lho. Jadi aku pengen silaturahmi sama Bu Rin. Ketoke wong iki soalnya hari-hari iki wis mulai jualan. Jadi ketoke wis sibuk ning warung lah. Iki golek waktu soalnya waktuku cuma Sabtu Minggu kuwi libur nyapu karo libur sekolah ngono. Jadi cara metu ki iso jenjem iso tanek ngono. Tapi ketoke Sabtu pagi engko aku jadwalku sik nyemprot suket. Lah engko habis nyemprot suket kita review ke warungnya Bu Rin. Bu Rine Pak Didik Kulot ngono. Lah nek kemarin aku silaturahmi ke tempatnya Pak Blotong. Beliau sedang sakit gigi bolo, jadi belum bisa diajak ngevlog. Yo iso tapi ngevlog biasa, maksudnya kayak vlog pribadi ngono. Lah kemarin pas aku kesana wijik temen-temen lah nek ki mau kita rencana wonge arep cabut gigi di hari Kamis. Soalnya ndek menke munine hari Kamis nanti kembali ditunggu dikasih obat kuwi. Pokoknya hari Kamis kuwi kembali
nyabutne gigi. Ketoke hari ini ki nyabutno gigi wonge ngono. Lah engko insyaallah aku nek wis Pak Mblotong wis mari insyaallah aku arep ngevlog karo Bu Mur ngono. Soale Bu Mur ke wis ngomong ning aku nek wis longgar engko ngevlog gak apa-apa gitu. Soale nek kondisi iki wonge sik repot banget eee budene apa bulike ngono sakit. Terus kemarin bareng Pak Mblotong wi ibuke ketoke yo sakit ngono. Jadi nggak bisa apa wis jenenge, nggak bisa ngevlog ngono. Kan ngerti dhewe to bolo nek wong lara untu cenut kan gak iso krungu swara banter ngono. Lah aku ya menyadari, akhirnya ning kono aku dijak silaturahmi karo Pak Mateklek, karo Muji, terus karo Mol Mulyono. Nah, untuk vlog kali ini, vlog malam ini saya akhiri, tak tutup lawangku. Besok kembali lagi ikuti kesehariannya Nining ngono. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.